sore kaki ana dewa ngengklang jagat nyangking pokor kencanane isine tunggu tetulah sandang kelawan pangan yo iku bagianipun wong melek saperna rimo ingkang bisa nemu iki nora saben wongo kudu ana pilihane kang weruh lakune zaman eling kanthi waspada tindak laku yo lan jujur ingkang antuk kamu ayo sira banjur wedi samar nora pantuman eling marang kudrate pangeran weku woso adil tanpa upama sapa ngestokake dawuh sayekti antuknu nugroho nira yang witi tan kenoki nira mergo sewu tetalane yogya lan saperda rono ojo keseso krusak-krusu narumpino ngusake tanceping tekad nugrahan nira yang witi
ingkang katraping kawula warasening sakmurwate derajat nomo wang barang ngilmu tuwin kawinyan curang rasenengipun nugroho kurang utama
Siapa yang